tepuk tangan. Ayo warga masyarakat Masari tepuk tangan kabeh. Tepuk tangan kanggo si rambut bedhek. Ratu Kondang Kaloka. Ratu ning ratu. Sing duwe padepokan sasana Singa budaya ya aku iki. Ratu Kondang Kaloka. Sabaning alas Purwa telung sasi ra mulih. Perkarane apa, Dik? Perkarane panjenengan Tapa Brata nyidhep ilmu wonten ing tlatah alas Purwa. Dudu. Ing perkarane aku konangan gendaan yang kasihati ditundung minggat. Oh, kamoga panjenengan konangan gendaan wonten padang wulan wonten menika sinuwun. Ya iki Ratu Kondang Kaloka, yanto rambut bledek. Awas. Ya iki katlah kepala keluarga gendeng ya iki lho, awas. Nah pul, ndase pul. Iyo. Lah nek oh. Yo oh. Yo. Yo. Prawadya Bala, ayo kono padha cekar. Bacut ke pagelaran. Biasae pul